lamun Setungga raga nensun niki mbek kula. Iki kok malah bragas banget. Taman asmara Ora nggawa kanesten. Makan lumrah. Bapak tuwa kapalan tojo. Terus kadung tandu. Angel. Diamplas. Tresnaku sundulwi yati Nggih. tulung lembutno supaya gelem lagi Ora kok gelem iki to. Sopo iki jenenge? Kok sampean manut mawon. Kanjeng Adipati. Mboten nek lara aman nek nikoni Gus. Niku arep kontune rangane mboten tegas. Kowe kuwi kok malah Tenan, saestu niku. Kowe iki belani aku. Lah belak Melindungiku. lah sing bayare niku ya. Sampean Iki mau nunut kae. mang manut lonceh nek kira-kira wis rada tunda sampean kokonan kula. Tas. meremeng rampung Ingkang alus. Kudu sing alus. Sing alus. Wantone kudu alus. Ngeten iki carane. Piye. Dicedhaki. Cedake. Dilus terus dijaga. Aduh. Diaje. Terus dibisiki. Aduh. Dibisiki alon-alon. Kowe ora gelem manut apa tapi calon. Ngono kuwi kata niku. wangi Kang Mas Adiwati, Kanjeng Adipati Indrawati, kula trinyawisaken putut panjenengan. Badhe kula dadosaken esa bulu. Oh, putut ora iso manggung. Tutup Kata Sampean gila apa? Aku menung iki terus dina terus bengi rasa turu kok. Sampean. Aku iki jawab iki terus dina terus bengi rasa turu. Kok meneh wong wedok kok sampean. Kira-kira. Wih, ngejak.
ono manukku iki kok yo pakan ono Piye mumpung durung aku tambah sae. Ngomongnya dadak ini ya. Heeh. Itu baca loro rampung iso kae tengah. Kayu jatine digagrak iso. nek kok ngono kuwi teh. Ayam kok piye mari jati kok entah. Entah wingi 17-an ki lomba kancing nyawa. Kaya ngene kok adipati iki kaulane kepiye. Besok aku dadi manten karo kowe resepsi. Gedhen. Resepsi. Ketua sinomane Mas Wedono Lolo Tingkir. Ora nganggo seragam ning wis sembagi karo kowe dhewe. Ngerti ora? Piye? Aku kurang bagus apa? Aku ki bagus apa ora? Ora. Aku ora sedulurane semene. Aku ki bagus apa ora? Aku bagus apa ora? Sing muni bagus tak pateni. Wong sakmene jujur kabeh. Bagus ora? Ora. Sing ana sing muni bagus nuwun sewu mbok menawa padha ngrongos. Ya manten kaya le. Nek kowe iringan kaya ngetokke gas air mata. Sopo? Kok ya wis kok dibajuke ngapa to? Muda kelapa mu. Bapakmu yo apa resi utamu wis janji marang wong tuamu kapan aku remulya bisa jumeneng ning Kabupaten Barat kowe nak pundhut karo iki